Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur Kledung Media Soho Info, balik maneh ono ing channel iki, kanggo bahas babakan tradisi adat Jawa, sing wes turun-temurun soko leluhur awit biyen. Mongko ojo lali like, komen lan bagikan video iki. Ono ing babakan iki, aku pengen bahas yo iki kearifan lokal kang diarani Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maulid Nabi Muhammad iki wes dadi kabudayan sing rutin setiap setahun pisan. Dionok ke acara adat sing jenenge genduri, kanggo ngerayakne dino kelahiran Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ono ing wanci dalu iki, yo iku ono ing telatah Deso Kledung Dusun Ngerjo RT Loro RW Telu, wong podo tumplek blek. Gowo ingkung dewe-dewe, kanggo rasa syukur maring Gusti lan kanggo meringati Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Lan mugo kang dikarep warga oleh syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sakmono ugo kabar saking Kledung Media Soho Info, cukup semanten lan matur suwun. Ojo lali tinggal ke like, comment, share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.